Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Warabi utawi kang kaping papat iku masuk kubulil adami ngepok dalan ngarepe anak adam awil jinni utawa bangsa jin au mahali kotihi utawa panggonan ketokane kubulil adami au halakoti tuburihi utawa kolongane dubure adami yakinan kelawan yakin min nafsihi saking awak diwene adami awairihi utawa liyane nafsihi walau sogeron senajan to bocah cilik au mayitan utawa wong mati bibadinil kafi kelawan jerone epe-epe wahua utawi batinil kafi ikumma panggonan yastatiru kang katutup opoma indawat ihtarohataini ing dalam naliko nyelehake salah siji ne tapak tangan loro alal ukhro ing atase tapak tangan kang weneh ma'atahamulin sartane metelake penekanan yasirin kang kidik wahadza utawi kilah ma yastatiru indawat ihtarohata ini iku binisbati kelawan den bangsa akili wiril ibhama ini maring liyane jempol loro ama binisbati anapun kelawan den bangsa akilahuma maring ibhama ini yufahuwa mongko utawi batinil kaf batinil kaf iku ma panggona yastatiru kang katutup opo ma indawat ibadni ahatihima ing dalem naliko nyelehake jeruni salah sijine ibhama ini ala batnil akhor yang atas jeruni jempol kang weneh biaisu yakunu kelawan sekirani ono oporok su'ahatihima pucu'e salah si jine ibhama ini ono iku inda asril akhori ing dalem sandinge pu po'e po'e jempol kang weneh ma'atahamulin sarto metelaki yasirin kang kidik awya kunu utawa kelawan sekirane ono perok su'ahadihima pucu'e salah si jini ibhama ini iku inda roksil akhori ing dalam sandinge pucu'e jempol kang weneh ma'atahamulin sarto metelake kathirin kang ake liyakillah supaya kidik supaya kidik opo aljus'u bagian Al-ghayrunaki dikang orang rusak rusak wudu fihima ing dalam ibhama ini bila ha'ilin kelawan tanpa aling-aling wala yu'adulan oraden wilang-wilang apa asya'ru rambut al-kathiru kang akeh ala batinil kafi ngatasi jeruni epe-epe diwilang-wilang ha'ilan ing aling-aling walau kana senajan to'ono opal kubulu dalan ngarep iku mung fasilan kang kapisah madamain dalam selagi nilanggeng opo ismuhu arane kubul walau duko mongkolamun den deplok dan deplok opo kubul wazalalan ilang opal ismu aran
lam yang kut mongko ora ngerusak wudu opo lautuko wazalal ismu walau kanalan lamun ono opo almasung kepo iku ma'asahwi sartane lali awil ikrohi utawa den bakso walau bila kostin senajan to kelawan tanpa sejo wa fi'lin lan penggawi hatta lawa doa sehingga lamun nyelehake sopo sahsun awa-awaan zakarohu ing zakari sahas fi kafi akhor ing dalam epe-epe ewong kang weneh wahuwa hali utawi akhor iku sahin wong kang lali inta kodo mongko rusak apa wudu usohi bil kafi wudune wong kang duweni epe-epe wayanta gidulan dadi rusak bihi kelawan masu masu kubulil adam ini ayel masih tegese ngepok apa wudu ulma si wudune wong kang ngepok fakot hale beloko tunal mamsusi ora wong kang den kepok ila ingkana angin ila ingkana angin lamun ono apa almasu ngepok iku baina rojule antarane wong lanang wa unsalan wong wadon ajnabiyatin kang liya bayanta gitu mongko rusak bihi kelawan masu almasu ni apa wudu uhuma wudu ni rojul unsa kama kaya dene bayanta gitu bihi wudu uhuma sabako kang usdingin apa ma fil mula masati ing dalam kekepoan bainahuma ing dalam antarane rojul unsa waminal kubuli lan iku setengah saking kubul dalan ngarep al kulfatu utawi kucuk wal bidrulan kelentit hala iti sholihima ing dalem nalika tetemune kulfah wal bidru fa ingkuti among kelamun den pegot opo kulfah wal bidru falanak do mongko ora nang rusak wudu iku maujud bihima kelawan kulfah wal bidru wa yahrumulan haram bil hadasi kelawan hadas al asghori kang cilik apa salah satu asya'a telu piro-piro swici-wici wa hadhil hurmatu tawikilah hukum haram iku minal kabairi setengah saking piro-piro dosa gedhi binisbati kelawan den bangsa akili sholati maring sholat wa nahwihalan sepadani sholat wa istihlalu zalika utawi amrih ngalalaki mengkono-mengkono salah satu asya ma'al hadasi sartani hadas iku kufru nyebabake kufur wa minasogo irilan iku setengah saking piro-piro dosa cilik binisbati kelawan den bangsa ake limasil mushafi maring kepok mushaf wa hamlihi lan gawa mushaf al awalu tawi kang kawitan iku as-shalatu salat farduha rupane fardune salat wa nafluha lan sunnah salat wa misluha lan iku madani salat khutbatul jumu'ati utawi khutbah dina jumat wa sajdatu tilawati lan sujud tilawah wa syukri lan sujud syukur wa sani utawi kang kaping pindho iku at-tawafu tawaf farduhu rupane fardune tawaf wa wajibuhu lan wajibe tawaf wa mandubuhu lan sunnahe tawaf wa salisu utawi kang kaping telu iku masul musafi gepok musaf
Bi'akdo il wudu'i kelawan piro-piro anggota wudu au ghairiha utawa liyane akdo il wudu. Walau kana senajan to ono sopo alma suwong kang gepok ono iku fakita tohura ini wong kang kasepen sesuci loro. Au kana utawa ono apa masuhu ngepoe almas, ngepoe almas iku min waro iha ilin saking burine aling-aling kasaupin kaya dini dodot roki ken kang tipis layam na ukang ora nyegah apa saupin rokik usula liati ing tumekane tangan ilaihi maring musaf likau lihi krono dewi kancing Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane layam masu orang gepok Al-Qur'ana ing Qur'an sopo illa tohirun angin wong kang suci intaha was tutuk apa hadis faiza wa doa mongko ing dalam nalikane nyelehake sopo man yadahu ing tangane man fa'asoba nuli mekenani apa ba'duha setengah yadahu al-mushafa ing mushaf wa ba'duha lan setengah yadahu ghairahu ing liyane mushaf haruma mengko harum apa zalika mengkono-mengkono wa do'a yadahu ila mutlakon kelawan mutlak sawaun iku podo koso dautawi yento nejo sopo man al musafa ing musaf aula utawa ora kama kaya dene haruma abadha kang awe faedahu ing masoko seikhu narupane ahmadu an nahrawiyu hatta warokohu sehingga kertasi musaf albayato kang putih wakisahulan kantongi lan kantongi musaf wasundukohulan kotae musaf mana sini ini kupedi mada main dalem selagi ini langgeng opo musaf ajal musaf tegese musaf iku fihima ing dalem kisahu wa sundukohu iza kana ing dalem nalikane ono apa kisahu wa sundukohu iku muaddaini kang den cawisake karone lahu krono musaf wahdahu hale ijene musaf wa yahilulan halal apa kalbu warokil musafi malik kertase musaf ko iman halika ngadek aula utawa ora biudin kelawan kayu au nahwihi utawa sepadane udin liannahu krono teman setuhuni kalbu warokil musaf ikulaisa ora ono apa kalbu warokil musaf iku pihamlin aran gowo wala fi hukmihi lan ora ing dalam hukume hamlin illa ing fasolat angin lamun kapisah apa alwarokotu kertas wa humilat lanten kowo apa waraka alaihi ing atase ut ayil uti tegese kayu fayahrumu mongko haram apa humilat alaihi ittifaqan kelawan sepakate ulama dianahu krono teman setuhune humilat alaihi iku hamlun aran gowo kama laulafa koyo lamun blebetake
kaya lamun blebetake sapa man kumahu ing lengenan klambine man alayati ing atase tangane man wa kolabalan malik sapa man biha kelawan yati warokotan ing kertas minhu saking musaf wa ilam tang fasil senajan to ora kapisah apa warokotan walhamlu tawinggowo iku ablahu luweh banget minal masih tinimbang saking gepok lakin yahilu tetap ini halal ma'al karohati sartani hukum makruh apa hamluhu gawa musaf ayil musafi tegesi musafi matain ing dalam sartani bondo illa ingko soda angin lamun nejo sopoman al musafa ing musaf wahdahu hali ijene musafil hamli kelawan gawa fayahrmu mongko haram apa ingko sodal musaf nopo langsung hamlu sakit kalba kadalan kaya mengkono mengkono yahrumu inko sodala monejo sopoman huma ing mata wal musaf huma ing mata wal musaf inda ibni hajarin ing dalam mungguwe wakazalan kaya mengkono-mengkono yahrumu ingkoso dalamu nejo sopoman huma ing mata wa mushaf inda ibni hajar ing dalam mungguwe imam ibnu hajar tabaan krono anut li sulaimin maring seh sulaim wa goyri hilang liani sulaim aukoso dautawa nejo sopoman wahidan ing perkoro siji lafi aindihi ora kelawan kahanane wahid amalau kosodana pun lamun nejo sopoman almata aing bondo wahdahu hale ijene mata au atlaka utawa mutlakake sopoman fala yahrumu mongko ora haram opo hamlu di anal musafa krono teman setuhuni musaf ikuta biun kang anut hina izin ing dalam arikalane lauko sodal mata ilah binisbati kelawan den bangsa ake lil kosti maring sejo wala farko mongkora anu bida iku maujud baina kibari jermil matai ing dalam antarane gedini jirime bondo wasigori hilang cili e cirmil mata wayahilulan halal opo hamlu hamilil musafi gendong wong kanggawa musaf wayahilulan halal ma'al karohati serta hukum makruh opo hamlu tafsir opo hamlu tafsir ingkawa tafsir ingka nalamun ta'ana apa tafsir iku aksara luwe akeh minal qur'ani tinimbang saking al-qur'an yakinan kelawan yakin sawa'un iku podo tamayyazat utawi yanto dadi beda apa huruful qur'ani piro-piro hurufi al-qur'an anhu saking tafsir anhu saking tafsir bilaunin kelawan werno amla utawa ora
Liannahu krono temen setuhune tafsir iku al maksudu perkorokang ten sejo hina izin ing dalam arikalane aksaro minal Qur'an ikhilafima kelawan bidani masalah rupane laukana lamun tono bal Qur'anu Qur'an iku aksaro luwe ake autasawaya utawa podo opo tafsir wal Qur'an au suka utawa den mamangi apa fi zalika yang dalam mengkono-mengkono aksaro autasawaya fayahrumu mongko haram opo hamlu walau do'alan lamun nyelehake sapa man yadahu ing tangane man ala Qur'anin ing atase Qur'an wa tafsirin lan tafsir bahwa mongko utai wa do'a yadahu ala Qur'anin wa tafsirin iku kalhamli kaya dinenggowo fitafsili ing dalam perinci-perinci baina kauni tafsiri ing dalam anane tafsir allazi tahta yatihi kang tetep ing dalem ngisore tangane man iku aksaru luwe akeh aula utawa ora wal ibrotu mongko utawi pamilang-milang iku bil maudi'i kelawan panggonan allazi wadoa kang nyelehake sapa man yadahu ing tangane man fihi ing dalam maudhe la bi jumlah tafsiri ora kelawan gemblengane tafsir wa amal hamlulan anapun utawi nggowo iku fal ibratu mongko utawi pamilang-milang fihi ing dalam hamlu iku bi jumlah tafsiri kelawan gemblengane tafsir wal ibratu utawi pamilang-milang aidon halimale iku bi adati hurufi rasmi kelawan wilangane piro-piro hurufi gambar gambar al-Utsmani kang bangsa Utsmani fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an wa rasmil khatti lan gambar tulisan fit tafsiri ing dalam tafsir la fi adadil kalimati ora kelawan wilangani piro-piro kalimat wa yahrumulan harum opo bal umah nguntal menelan nguntal perkoro kutiba kang den tulis opo Al-Qur'anu Qur'an alaihi ngataseman bihilafi aklihi kelawan bedani mangan ingma mangan ingma ma kutiba Al-Qur'an lizawali suratihi krono ilangi bentuke Qur'an qabla mulaqatihi dikunyah sik dadi pangan dikunyah sik maksudnya qabla mulaqatihi ing dalam sadurunge tetemu nema tetemu lil maidati maring waduk wala tadurulan ora bahayani apa mulaqatuhu tetemu nema tetemu lir riki maring itu liandahu krono teman setuhu nerik iku madama yang dalam selagini langgeng oporik iku bimak dali yang dalam gon sumberan nerik yang dalam gon sumberan nerik cik nek lambi iku kairu mustagdarin ora kang den wilang-wilang giku aki ora kang den wilang-wilang giku aki wa min zamalan saking kono-kono liannahu madama bimadanihi ilah jaza wenang opo masuhu nyesep nyesep ingrik binal halilati saking bujuadun
wala yumna'u lan ora den cegah sapa asobi bocah cilik al mumayyizu kang tamyiz al muti tukang hadas walau hadasan senajan to hadas akbar kang gedhe ora den cegah min masil musafi saking kepo musaf wa hamlihi lan gowo musaf lihajati taklimi krono hajat rupa belajar krono hajat rupa belajar wawasilatihi lan lantarane taklim lan lantarane taklim kal ityani koyatini teko teko bihi kelawan gawa mushaf bihi kelawan gawa mushaf lil muallimi maring lil muallimi maring wong kang mulang liyu alima supaya mulang sapa muallim hu ing sobi anhu saking mushaf lima syakoti dawami turihi krono abote langgengi sucine sobi krono abote langgengi sucine sobi faslun wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.